sing dupok melun nenengken jasang apeke kawan ku sagung jajahan nanging sanget anggipi sangersikane ku putra anjuk saking wiyat di prekencang pak wong waru doyong teko ruwong lera-lere kadhi lali cote sapa sing gawe ditaulun angger rakai pikatan wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Pukulun jeneng kita kudu nglakoni sekaing lelaku kang wis ginaris gandeng karo wewangunan candi kang lagi dibangun ana ing tlatah Prambanan lan Kalasan supaya enggal-enggal rampung jeneng kita kudu ngrekake maneka daya apa wae kanthi mengkono ngger siji kang bakal ulun pratelake jeneng kita angger rekake pikatan kudu topo ngeli ana ing Kaliopak dumugi ana ing Samudra Kidul kanthi mengkono bakal nampa kanugrahan agung jeneng kita ngelakoni laku ngeli ana ing topo Kaliopak enggal-enggal tindake yo ngger ngestoaken dawuh Kanjeng Pikul.